samyang ningkang sasongko kumanyar Mangrenggo rumeng puri mangken tanpa siring kang memamas mas murupin langit Ning sesanti Nur kumarani kulat Pramudito sinaping kandingan ulunar buko wiwaraning kondo ginupit nanging budaya luhur mereka dia tepo malupi marsudi tetepin darmo ingreh kautaman negari penting kemenangku dati purwakaning kondo orang kaya ingin mapan montu negari ngastino yang gajahuyo yang liman benawi yang kuru janggolo marmo kundang negara yang kemanjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede bari padang jagati dur kukusi tur tato kuncarane turto kasus sering monco projo lah si tentu wau ngado misarani ngadil projo ngastino penang rucap noto sonamani misanoto dosaraning 10 nama wis mestani juluk noto prabu Duryudana ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Kendari Suta Tripamangsa Risal Sukuna teng lenggah madaning dampar sinebo sangganing para nayaka punggawa pekambir mlabar yaya samudra datan po tepi parandine dinem tidem madaning pasewakan kaprabawan wingit pimbaning Sang Nata dupi kapireng tengara bendhe menyang mangungkup kacina bilih sanata ing astina arsa medhar pangandikan dadi aku mangrujiling pangandika ing dereng kababaring lisan sering astina maha prabu Thank you.
Sukmono mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Hari Sengkuni sawetawis lenggah madaning Datuloyo mugi kasek sakno anggen jengandika lenggah paman Ploso Jenar kawula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektenipun ingkang bapa kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang putra Ngastina boten langkung kasekecak langgen jengandika lenggah paman Ploso Jenar sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan ing Ploso Jenar nggir kawono non sumawono bapa menembang durna katuran karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya Praja Ngastina bapa menembang durna astaga swala sira bertapa suwaru gimbal sumaranti hawela lono ning geger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala suwani ning bapa ing Sukalima durga mendhak kala sirna mboten manggal setunggal menapa namung marang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menembang durna kula nak-nak sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanan Prawadya Bala ing Mbodha Gandung Sibo jeneng ingsun diambah barake wigatining pasiwakan aja nganti ning padha saur manuk Dimas Kartoparmo sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sedaya mboten badhe wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan saha dawuh sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Dimas Kartoparmo iya prayogakno gendera ngadhep kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing ngarayi pun Kartoparmo Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten negari Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara Wayatur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi asung pambaginipun Yayi Prabu akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Mandura. Sawasanipun ing ngroko ing Mandura tebih saking negari Mandura tansah pinayungan ing kawidadan niring sami kula. Namung kepareng ing ngroko ngaturaken salam taklimipun ing ngroko ing Mandura mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu. Kula jancang bujaing weni dumawahing wijang urma keting perdaya. Saestu anda dosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datulaya negari Ngastina Koko Prabu Baladewa. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngroko ing Mandura. Wonten ing Brajeng Ngastina dinten sak mangke menika malah ing anda dosaken gawok ora sing manahipun ingkang ngroko ing Mandura. Nalika kula tampi nawala sarang kula surasa isining nawala jebul ngandhap piyambak wonten tampak asta paduka Yayi Prabu Ngastina. Menggah isining nawala dinten sak mangke Yayi Prabu amiji dhateng sowanipun ing ngroko ing Mandura. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebet manahipun ing ngroko ing Mandura kejawi. Amung ing galo nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi gandeng sak mangke ing ngroko sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya menggah menapa ta wigatosipun ing ngroko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna midhanget sabda tama paduka Yayi Prabu kula tri paring pangandikan ing ngroko ing Mandura nedya midhangetaken ingkang tedhela Yayi Ngastina hendra ingkang muswita silireng samirana mri no
Om Sekar Kadung Ngas kandanyo in maweh raras renaning driya sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi mboten dados sebab jernatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa sampun ngantos katimbalan ing Wanciri nadyan ing Wanciratri ingkang kula mboten badhe swaling kayun. Mugi kemarang Mbah Barono menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sak mangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina namung badhe kula rembak perkawis kula warga negari Ngastina ing wonten Gandeng jenengipun kelawan ingkang Rayi Ngastina Putri Yudana. Nuwun sewu. Mesthinipun mboten kedah ngawontenaken pasewakan jer menika dados perkawisipun paduka Yayi Prabu pribadi ing mesthinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula mboten kenging ngawuningani menggah perkawis kula warga paduka Yayi Prabu nanging Gandeng sampun sesek raosing manah kula bingung bingleng bengal-angan kedah kados pundi margi ing kedah kula lampahi mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supados sak mangke para sepuh saged paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Mekaten nriye. Kula trembak baraken wigatosipun menapa? Kang Prabu. Paduka Prisa piyambak. Bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati. Putri saking negari Mandaraka. Katresnan kula menika bersasat. Saben boten sagedipun nembakaken agengipun tresna kula lawan Yai Ratu Banowati menika persasat mungkuli dhateng jagat menika upaminipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Yai Ratu Banowati tentu kula ikhlas lahir batin nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken supados sak mangke Yai Ratu Banowati tetep tresna kaliyan ingkang Rayi ing Ngastina pun Duryudana kula mboten badhe owel tuwin mboten badhe anggrundel agen kula tansah sengkut pranata tata rakiting negari Ngastina minangka dados makutaning bangsa Ngastina menika ugi krana sinanding dening Yai Ratu Banowati nanging mugi dadosna ing kawuningan Koko Prabu. Sampun wonten tigang candra menika solah selaganipun Yai Ratu Banowati benek kelanadat ingkang sampun benten kelanadat ingkang sampun kelampah mangke piyen ingkang dipun wastani benek kelanadat ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi Koko Prabu. Yai Ratu Banowati kados sampun kecalan katresnan kaliyan pun Duryudana ing atasipun kula menalih menika nalindra ing atasipun kula menika ratu
Yai Ratu Banowati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika tansah leladi dhateng menapa ingkang wonten gandheng jenengipun kalian pun Duryudana. Nanging sampun tigang candra menika nuwun sewu pendhak-pendhak Yai Ratu Banowati menika kala caketi tansah ewa satemah maling kos. Mboten purun aben ajeng kalian ingkang rayipun Duryudana. Wongsal wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Yai Ratu Banowati mboten nate waloka lan mboten prasaja kalian ingkang rayi Ngastina. Nadyan nalika mapan sari wonten ing madyaning patenggan ingkang mestinipun kula dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan. Nah Yai Ratu Banowati tansah anyingkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Oh Prabu. Koko Prabu, lelampan kados mekaten menika kados pun dianggen kula badhe nglampahi. Mongko kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyanding kalian Yai Ratu Banowati. Kula menika ratu kok gawe wedang dhewe. Mboten dipun ladosi dening Yai Ratu Banowati dahar. Ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi. Nanging sampun tigang candra menika mboten ate dipun rencangi dening Yai Ratu Banowati. Upami Yai Ratu Banowati menika sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, kula pasrah negari ngenika dhateng estanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula mboten saged gesang menawi mboten sinanding dening Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, siang Pantara ratri amung cipta pukulun om tanono liwan kaheksti mila katur ka Condo mane rasa satrageng Ulun sumembah ing jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro nuwun sewu Yai. Namung perkawis ingkang kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Roko ing Mandura. Ing Roko katimbalana sowan wonten ing madyaning kedaton tumuli pepanggihan catur netra sabab luwih mawonten. Perkawis ingkang mekaten menika kala wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke handhet jering sastra wirang. Kanalindhanipun Yai Prabu Duryudana krana kami dangetaken dening sanggyaning para kawula nayaka lan punggawa. Menika perkawis kula warga perkawis pribadi mesinipun dipun rembak antawisipun ngoroko ing Mandura sumawon Paduka Yai Prabu Ngastina sedaya sampun kelampah kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Koko Prabu Baladewa keparenga paring obor pepadhang dhateng manah kula kedah menapa ingkang kula katindaken menawi Yai Ratu Banowati gadhahi sloga ing kados mekaten. Nyuwun pangapunten Yai. Adat lumpia ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe lunun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun. Langkung-langkung tiyang nambut saning akrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Lunun mapunten. Selaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Yai Prabu ingkang gawe kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati babar pisan mboten kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yai Ratu Banowati menapa ing dipun suwun tartemtu kula aturaken
sarto kula minangkani menika dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yai Ratu Banowati ngen Yai Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Oh Prabu, bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh. Tertentu badhe kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Nanging selaganipun Yai Ratu Banowati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayi Duryudana. Wilatalah, nyuwun mapunten. Paman Sengkuni, kula wonten dawuh. Paman Sengkuni menika langkung sepuh tinimbang Yai Prabu Duryudana. Mesinipun nate ngelampai lelampan yang kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih prawiatur kula menika mangke kleresan menawi mboten lak marah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun pangapunten. Menawi saking panginten kula anggenipun Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagul kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih. Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi Prameswari Negari Ngastina menika mboten benten kalian semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu, kasaranipun wong wadon menika kadang kala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu sanget angel nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kan panjenengan tertentu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina kula sing boten kuat. Menawi kula ngendhelaken Yai Ratu Banowati, kula menika sedina ora caturan, ora guneman kaliyan Yai Ratu Banowati kemawon. Kula menika gesangipun kadira digotak, mboten genep uripe Duryudana. Kula menika sedina mboten digandeng dening Yai Ratu Banowati, niku rasane urip kaya muspro tanpa guna. Wah, laras saking tresnanipun iki. Mila mekaten. Bila ingin sakit menikah kula nyuwun sabdaripun para sepuh menapa kita kula tindakan Bapak Duno mboten dawuh kan Bapak Duno gadai pemanggih menapa oh nyuwun sewu menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur menawi paduka menika nyuwun pirsa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun liripun kados pundi mergi kula nuwun sewu garwanipun Kakang Durna menika benten kalian garwa para nayaka punggawa lan titah ngubathara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Pramban Durna menika mboten nggadahi tetimbangan wujuding titah sewantah namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten sagedipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dik Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari Mejawantah. Arep wae widodari kaning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu nggih, sampun ngantos ngedhangaken aturipun Adipati Harya Sengkuni. Menawi saking pemanggihipun ingkang Bapak ing Sukalima, garwa ingkang gadhahi slaga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal. Kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan. Manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banowati angka kalih menika menawi kekirangan babakan bondo donya menika nuwun sewu wong wedok menika sok merengut terus menawi belanjane kurang menika tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu nesu menika gampang ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampah jer panjenengan menika nalindra mboten kekirangan bondo donya mboten kekirangan menapa kemawon tertentu menapa panyuwunipun ingkang garwa Banowati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina lah ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu
gagal kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Dhiripun kados pundi kula aturi mblakakaken. Menika ngaten nggih. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan pria menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun datosaken cuma penggalipun piyai putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Kusik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Prembandana kuwi apa? Nuwun sewu Dik Pati menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dik Pati. Mang cethake kemawon. Sing kakung loyo ngaten kemawon. Mereka ndados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa Pundhai Banowati. Nuwun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Boten. Wonten dawuh. Gayi Ratu Banowati menika mboten nate medal saking negari Ngastina. Mboten nate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados menawi sak mangke Hayi Ratu Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, kula nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula nuwun ngatur. Tur sedaya menika kala wau saged dipun tandha, selan saged dipun mangertosi. Cararipun mangertosi menawi Hayi Ratu Banowati menika gadhahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nenggo kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tandha-tandha wanita ingkang badhe utawi sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun priya sanes menika sedinten langkung kaping kalih dasa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Ngunjuk atur sapaduka Anak Prabu Duryudana bilih nayaka menika kekirangan tumuntun piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan sajenis-jenisipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadhahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Monggo anggenipun nyebat menika wongsal wangsul. Menika sampun gadhahi tondo bilih ingkang bu garwa Dewi Banowati menika sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Boten. Wonten dawuh. Sampeyan ampun bebutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Ya Ratu Duryudana menika nembe jibek bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodeng penggalihipun Yai Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dening dhateng Dewi Banowati supados Dewi Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika conto kok. Conto kok, Nggih. Conto dados kula menika sampun nganalisa. Apa, Kang? Nganalisa. Pendhita kok omongane tekan nganalisa barang. Tegesipun sampun niti priksa, anglejah, duwe nanggelar, duwe nanggulung. Larampan menika pancen nyata saestu. Mila saking marang yoginipun ingkang bapa ing suka 5 dinten sak mangke, Nggih. Saenipun ingkang garwa Dewi Banowati menika dipun tanting menawi gadhahi panyuwunan, panyuwunanipun menapa? Menawi gadhahi pamutah, pamutahipun menapa? Nanging cobi dipun caketi, menawi pendak-pendak dipun caketi, ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening Anak Prabu Ngastina, malah sajake wa anebeh saking pelenggan paduka Anak Prabu Ngastina. Oh, nuwun sewu, Ger. Kula mboten kok anggih gemangsa gelak wanci. Tertentu wonten cukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa Dewi Banowati dhateng priya sanes sak sanesipun Anak Prabu Ngastina, Ger.
dereng ngantos pariposa mimbal wacana. Nalika semanten dumi midhanget aturipun Begawan Durna ingkang katur dening Nata ing Astina Prabu Duryudana. Dadosaken lega penggaling Nata ing Astina Prabu Duryudana datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinokarta. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wae ganten wardu jarwa keca. Nginang dulu ngabang dulu manding dasarin pertolo kasaru geger jobo pelajari ngemban taman ingkeng mang minggawan ing datulaya karyo cingak kang samya mulat. Jamban. Nggih wonten timbalan ing ngadhap Bu Sinuwun. Melayu-melayu tanpa timbalan. Meyak nayaka punggawa kang padha gantung sebo ana wigati apa? Ngaturaken ketiwasan. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh. Namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang Sinuwun. Kowe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten Sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiyat raos ing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa ta kageting raos ing manah kula Sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe matur, mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wonten natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika mboten dura lan mboten garah. Sopo wong lanang ingkang mapan wonten patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Delik krana wedi kaliyan kula mugi antosna ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati nyingetaken satunggiling priya wonten ing patenggan Sinuwun. Jagat Dewa Batara. Prabu. Oh Prabu Baladewa, Ndara Dasih napa sing dingendhikake Bapa Penembahan Durna? Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban. Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak, Yai. Mangapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Dos pundi nggih? Dos pundi? Menapa ingkang kula aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngirmaken ngelmu kulino. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbo kalian lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina? Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Taman neneng menungso sing wani ngebang bojone Duryudana sampeyan wong tua-tua dompek gogok teng mriki digawe apa sampeyan? Ponokawan Bagong.
wonten dawa. Kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki mbah pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Lha niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banawati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki. Niku jane enten apa? Tobat-tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki krasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrene ning Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe. Rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indah ing Taman Sari. Mula janjane aku ki pengen srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Neng kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara neng kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok. Atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksudnya kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon neng kene. Terus wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nateng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang kita iya. Lah kula purun teng riki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah. Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye ta apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun e. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng amarga nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa ta napa? Patobat, tobat kowe iki wonge nenengake Bagong piye-piye. Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya, pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ing negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen. Kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Neng gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jerambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk topel. Sore ya topel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun. Kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula? Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana probeya saka kene ora sawedi. Mengko nek kula ditakokke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko lek wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong e ra ya sok neter ketrimane urip ning atase sak Bagong. Niku nek duwe kepenginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki? Ya istilahe dadake pil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki.
Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patok-patok tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin lah. Ora usah izin kowe matura ora usah izin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki ya. Duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putung itung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bali wis mamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe kok tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ra tuku pil kita. Nganu. Priwon nggih? Kusi kek aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan niku garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono. Bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Ngestina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning bali Wismamu ki janjane jebul. Nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe Bagong. Sik. Ngopo pet-petan aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya, tenan. Iki berarti mengkele sare kula pun mboten teng iso ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul kula mbiyen to, ento. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya, ora apa-apa lungguh dhuwur. Petra karo Gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndoro, Truk. Truk balas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal kowe aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngestina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu iki lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon boko nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Minggu rong kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandrakumara. Napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu lo ngono. Dongotino ya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki
patenggan. Papan dinggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Angger jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sakenake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene kene kene. Patobat to, Mas yo. Bareng disandangi yo ora mantra-mantra abdi. Halong kire. Patobat to, Mas yo piye. Glelengmu ora jamak. Mekaten. Siaget Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Neng nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok desa telika. Men ketok bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak ya cangkem elek ki wis kulino. Diajeng Banowati. Kula men mandika ing adawu. Pangeran. Waduh kok kaya kejuwuran nek pangeran. Mbok liyane Kang Mas. Kang Mas ana wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan Sedumo Bathok Senyari Bumi. Nadyan amung Sedumo jembaring Bathok. Nadyan amung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, patobat. Aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa diajeng Banowati tetep tresna karopun Kakang. Aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngeridu nggonku? Mangun. Mangun lele. Mangun bebrayan. Mangun bebrayan karo si Adi Banowati. Mesti aku bakal mbudidaya. Menolak. Batu-batu, Pak. Satria kok raiso basa Jawa. Satria blasteran. Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ganggu gawe karo diajeng Banowati? Iya, iya, batu-batu, Pak. Ngaturake panuwun ya, Raden. Dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah udelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, ayo tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Nggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sono nek ndulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane. Ning pendengane kok ngendikanipun gawe seneng, gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atuh, Mbak. Dengan tenang. Melaku we. Hah, beda karo bojoku kowe. Bojoku iki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak.
kene ne ngiwa sikile wong ki wong napak kene ne nengen iso mandung tung tung. Wah, Yai Ratu, aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo penjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu pateng gantenan Diajeng Banowati pun kakang semusul marang sino Diajeng. Sembah nuwun. Yai Dewi Banowati. Ngono pengendi kowe ngadhawuh Raden sakmangke? Sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawangguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresno karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali nang bali wis maku rasa ketemu karo bojoku rasa ketemu karo anak-anakku.
mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahe, nek anak-anakku terlantar tak titipke ning yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Ditepke nang TV jeneng. Sing nggone TV yatim piatu kuwi lho. Aku apa, Pak? Penjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jeneng? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kok aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem, damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang kados ninggal cabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngestina. Ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngestina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep dadaki lelakonku wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming. Saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetyo. Sumpah prasetyo kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus. Ayo tenan kowe. Nek aku ngasi tekaning pati, kula nggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngestina leboke Pakunjaran, kula nderek wonten ing Pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestakaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula trimbi kak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan pisan. Kula sumanggaaken. Dek Pate, pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dek? Duh, sandal kok ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriani didadak mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ingkang abdi kepatihan ing Plosa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturin buka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat. Monggo Penemban Durna. Mate sempurna kula aturin lepet. Gembel manyar-manyar duk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante, pripun Kakang Mlemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsane anak Prabu Duryudana menika wonten piyanten jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapa Mlemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sami kala. Paman Pati Haryo sengguni katuran karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengan dika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andados saged ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estripun wonten madyaning parapatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngestina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati nggih. Panjenenganipun prameswari Ngestina menika benten ngalaratat ingkang sampun.
ngandatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten Bapak Angleoni jujur anusri wonten sowanipun mban ing ngandika aku utawi matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang asingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati kula nuwun pangapunten menapa saestu leres saturipun mban menika kala wau matur. Estunipun mboten wonten priya. Mboten wonten penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang mboten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Batu-batu, estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman, nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten apa penemban. Lho, la kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika ndadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhah raos sengsem nanging lumareking wanci ndadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudhungipun. Tumunten kula dhawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangger rumiyin, Bagong menika derajatipun aceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari, mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon. Ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatan. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum, krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari Negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masraken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo, tanganipun kula kruncong sukunipun, kula aturaken anak Prabu Duryudana. Lole mak tratap aku tak kira nek Setyaki. Senjaki ora ini kaya ember kaya Lha iya, ya lha kok dadi isa kaya ngono ngene nuwun sewu. Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lha saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing ngatasé derajaté ngaceplik kulur saudon terus saurupan. Lha kok wani ngagem busananing putra Nata Ngastina. Hei, Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke satria baja hitam. Baca-baca dengkulmu melacak wis. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kowe ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan kok. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora sayang iyang sengkene arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa Nata Ngastina, wis ngerti ning ngaya ngopo? Penggaling Dewi Banowati mergo dadi garwane Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngerebut Dewi Banowati saka astane anak Prabu Duryudana. Ora ngerebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh.
kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungone kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok ya aku. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Batobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe meneng kok. Wah, aku tetep ngantepi sedumo batu senyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Are ngopo kowe rene? Aku are nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalake Bagong, kowe kena bondo tanganku merincung sikile pono kawan. Metu njo, metu njo, tandangi legane iki. Aku pamit perang ya, Dek. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga aak menang. Inggih. Engko nang nganti aak menang pokoke kowe tak goleke. Tak tobat wae ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Iya, inggih. Kula atur tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Sun. Menapa? Mah, ngono. Batu-batu ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Ah, garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Lodi. Lodiwi ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana. Apa rasa ya lingsem. Ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dateng Dewi Banowati ki mawon kok ming Bagong niki lho. Pancen mau ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate. Pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane entuk Bagong dipateni. Ya upama Pandhawa mengko ora trima, diblabari lalakone Bagong. Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Thank you.
ati kene ngopo mati dikani ngoyo cocok praptek kikir sok manyo ilang ayo ayo rakannya terus ngalih waraja tobat tobat ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine iki Bagong lho iki. Heeh. Karto Kebu. Hus. Karto Marmo. Iya, Karto Marmo. Arep ngopo kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku lho. Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilu karo kahananmu. Ngilu karo gitokmu. Kowe nyawango karo kahananmu kowe derajating wong ceplik. Kowe derajate wong loro saudon telu saurupan kowe ming batur ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung itung lintang tangih kelakone cepak wurunge ewadene lha kok dadi kowe nekat kowe wani bakal anggebang lawan kakang Mbok Banowati kowe serep nyawamu jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan kepengin tinjo ngakirat nyawamu rasa pidato kowe kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to aku mau tak cekel. Nah aku harus cekel, aku mau tak cekel, dadine gelut. Yo, wewes. Dada omong, ngopo ki mau kan ngomong wayang kok pangenan le omong. Cebol gayu wulan wutung. Kok koyo ana tengen kene iki, we wani aku, wani des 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 rampung. Diwas kowe sumber kemewat koyo ngregem jimat koyo demek mercon lan tak pitul. Nek nek kalah, percuma le omong oke-oke koyo ngono kuwi. Pecah siramu. Plotot ketemu kowe. Lho. Kok ngawur sak karepku sak kecekele luput peteng sak kecekele lho iki tak mlodot mati dening aku ayo panggal tak ayoni karto kuat karto marmo karto marmo Yeah.
isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang noto ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perangi kok ya iso trampil. Bagong iki ponakawane Janaka. Kula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramrata Jawarata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Dharma. Saya edan. Ayo Sengkuni yang majune. Aja kulawan sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nang musuh Karto Marmo, Karto Dendo, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbane ke Dendo. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Kayak piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kancane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bareng ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng to aku. Ayo, aja ming Karto Marmo karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Dursasana kon tekan kene. Rak remuke raine. Edhe. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu, tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cekek-cekek lho, aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mah-mah. Cai dan sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi, Geman. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubu bubar sarsaran tatatatan kok iso dikukup. Niniku jejejejanjane enten apa? Nyekel maling Ngestina. Lho, mama maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngestina. Wah, jelek urip.
gejedelen nyanyanyawang gelaring jagat esemih rembulan. Umamani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok ayo babak Nawati. Cekelen kok iso nyekel gede ganjane. Kukulan terus banget. Jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirae. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra babab Bagong kok pancen keparane ta iki ra Citra Menggala cici traksi ayo kowe arep nyekel aku nenek ngerti kowe malinge aku ra melu-melu. Soalnya aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Masa asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu babababa. Bajindul anu. Babababa Banowati. Heeh. Piye, arep ngopo? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene. Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati, ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kok kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawadah warohmah. Muga-muga tetekan kaken-kaken Nini lorong moto. Ninen. Ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Do perang. Jebule. Nek ora tak pernah ke ngarep awur-awuran kowe. Jebule. Tu wong kono-kono kok, Man. Tu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampean ping ngomong nek ana maling sing gebang Dewi Banowati, kula melayu sifatku ping bareng ketemu wonge mama matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombore ra jawab-jawab ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bapak-bapak Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyamber ndasmu. Sing ngabek nek omong. Kekek karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe. Iso mangkel lho, Dik. Loro sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu
bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyanyantane Bagong iso dawuh karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung dititirabeke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Snalindra Ngestina ngerti apa ora nesu? Sopo sih? Tutur-tutur mau gati nyampar gelas. Ngobek-ngobek nak karu-karuan. Ayo. Rumah saya pun mantan tangi kula mbobot ajeng melu-melu. Pun mangga. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Ha mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula wae pirang-pirange bubar mawut ora karo-karuan. Napa meleh kula, mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Apa nggih padha-padha gelem nglakoni kok dadi dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Prembahan Durna. Ah, lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok kuwi mujud tekan Durna. Jalan aku syukur tanding bawa no menungso orang ilo karo kahanan mungkin mengkowe kok Bagong kowe dielek ke orang kena cedok pakartimu kowe luput pakartimu kowe keleru lah kok dati kowe nungsang puyang gudel bingung orang gagas karo kelakuanmu ingin kaya mengkono mau memirang sarto jejereng sosro wirang kowe ngorek-orek pasur yaning noto Ngestina yang ora bakal ilang selawase urip kowe wani ngebang kelawan putri Ngestina kowe ngapa yang gak wadrei loh Drei jengkolmu melocot kira. Iki pusaka Kiai Cundha Manik. Sirmu arep tanggo ngopo? Tanggo mateni karo kowe. Yo, aku wis wani tumindak kaya niki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Heeh. Mesti iso. Urung karuan. Bagong iki wit urip ki urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa wong urip ki ora njaluk ora utang ora ngemis ming sadherma diparingi karo sing gawe urip ya urip ngono tok wae kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip pasrah digedhongono dikuncenono wong urip arep menyang endi paparane tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mengkari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku meng ngono ta wae. Rasane dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Loh. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong ana manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi ora ana apa-apane. Kau tahu ngerti ceritanya Nabi Musa itu? Pendita yang serban karo ketemu sing putih hatimu ndok bosok Nabi Musa yang duwe tongkat tongkatnya yang kayu yang mergoin untuk firman yang gawe urip Musa tongkat kuwi sabetno ning laut merah
mergo entuk firmane sing gawe urip tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmane sing gawe urip, tongkat mau ya meng kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke. Ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dul. Modar we mungsuh iki. Arep ana Ngestina kuwi dadi guru, arep ana Ngestina kuwi dadi pendhita, nek mungsuh aku kuwi kentek anakal. Nyo, tibakno. Nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu getihe mergo tatu, aku isih iso mblawat tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plenggas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epek kuki aji. Brojok mesti BSIM. Tiban almon jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Ger, nuwun mapunten, Bowon Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Banglawan Yai Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandhek kabaran? Oh, estu, Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Banglawan Pundhai Banowati? Lho, nyata. Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Banglawan Yai Ratu Banowati? Mboten sami kejawen namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Benen. Mboten jawuh. Sampeyan ampun ngawuh gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih bayi ratu Banowati? Bagong nggih wah, iblis lanet Bagong kelihatan iku mati. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karo Bagong glancang nenggala seru banget le omong. Tuku bes. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apian iki. Iki nek ora ditandingi nganggo kekuatane Bagong, nek pancen niatku iki diayomi harus sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi harus sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Ning nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki, mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Mbok nek njuk wayang ki sik apik, Ndok. Sing anyar-anyare oke kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Oh, napa? Paling karep iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki mung anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek piprel menah.
malah cilaka aku. Hah, karep kapokmu kapan kowe? Tandi legane atiku srayoni binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen srayoni binatang srayoni September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu boleh dawa. Tanda ana legane atiku, Pak. Oh. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Lha iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ra tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae, dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karmu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tatanan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Wah, tamake dadamu jeblok mati dening aku. Ayo. Tamakno. Ora sampe engko kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Iki dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambah iki telung dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomongi langsung cus-cus wae. Niate namake nggole ya tamakno, ora usah dadak anggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan tatanan. Gawe wirangin Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe gawe isine Nata Mandura Prabu Baladewa. Kereta Nenggala jeblok ketemu. Eh, mati dah. Muter dening aku bareng. Tenanan ibu Haji Gara. Lagi ketam peti brus. Apa no masamu aku nanti kekuatan? Hmm? Enten ana ning. Koe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Kene ati kaya. Member kaya ngono kuwi. Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara. Patuk. Bakpia patuk 75. Wah, setan rata tanan. Kok kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasa. Lah aku iki Nenggala kok tandi iki graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngekek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kuwi senengane ora. Mati kok mati. Thank you.
dados pundi? Yayi. Sewu dawuh kalapatanipun Kang Roro Tadawadun. Nyoto menawa ing dipun aturaken dhateng mban menika kala wau kepara leres lan boten atur duru. Telanging naman sari wonten menungsa ing wonten anggebang dhateng garwanipun Yayi Ratu Banowati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak ing badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangiruwi. Mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhi malah saya boten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Gustina. Lajeng parengipun. Nyatanipun Malik menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Nadyan bawa penemban Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening Malik menika kala wau. Aduh Gusti Prabu. Mlapa iki kula badhe kejalan dhateng Yayi Ratu Banowati, Yayi Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyingetaken saliranipun Yayi Prabu Durna sampun ngantos kawanguran dening Malik menika. Oh Prabu badhe tertindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Hanggro sesumbar lindu lindu bumi kunjing ku malu duk guntur ketup lumembak penyukang ku mambang bubar mawut laku neng perjurit rantak-rantak kaya silo blekiti. Silo laneng watu blekiti ratu neng semut kaya ratu neng semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngestina. Yayi, Yayi Banowati pun kakang saya. Petekono diajeng garwaning pun kakang. Dan sabinayonganing kawidadan ning sambi kula sembah kula kunjuk Eyang Saptawarga. Jagat Dewa Bathara. Kurawa iki kok cacakane dewi-dewi. Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep swarane. Bareng putuku Sidur Sasana panenggak ing Kurawa. Lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiri wanji mbangane klemprak-klemprak aulung kados kula menika kulane wonten pundi-pundi ya guyu kula nika wareg ya guyu ngelih ya guyu ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang Nyaya Dursasana ndak tampa pangestune Eyang Tampanana nggih kula pundi kejimat. Mungkin dayanono yang kasantosan Kanjeng Eyang. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas. Dijo kanggo ya tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripit dayanono ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Binten Tangsen.
bocah lolo tak tombo pengais tuku tambahan ono. Iya, kula pun dinggo jimat, inggih, kula pun dinggo jimat. Rekyono Patih Paman Naryo kula ngaturaken bekti kula kunjuk paman nggih nggir. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti, Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Pinteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Puntadewa tak tompoli. Kowe kok saya kuru, saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya ora apa-apa, ya ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina, nglakoni hukum donya mapan ning sendang pitu pindah ning sendang songo. Kowe ora mangan roti. Kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning pertapan Sabtu Harga panganamu ming diwul. Monggo lawe ming tempe we semangit. Ayo ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasang saya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Yo ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, pinten tangsen. Saya kuru kowe. Ming kari ndas tok. Ayo kowe kurang gizi, kurang karbon dioksida. Bersasana yamang apa ya? Karbohidrat. Lagi niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nang kepengin iso pecus. Ae sa omong-omonge. Mboten dados menapa. Iye Kakang Mas mboten dados menapa. Inggih, Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya, beda. Wong urip nang kraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake, aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa. Bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso rekoso. Ora. Prayogakno kowe pinten tangsen nggon urip ning Sabtu Harga. Inggih. Sampun mboten kirang setejo Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ana ing Sabtu Harga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula mujo atur ngersa matur Kanjeng Eyang. Caos kabar bilih mboten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwado minangka dados Pangeran Pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula mbincang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya iya, tak pangestoni nggir, tak pangestoni. Yen no pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu lan dadi ratu sing becik dadi ratu sing apik merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara tegese ngene Kurupati nggih kados pundi ora ming muktekake awakmu sak keluarga ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina gawinen uriping padha tentrem ayem ora kekurangan apa-apa yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga kabeh kudu mbok cukupi aja mbok beda kawulamu ingkang urip ana ing kutha goro lawan kawulamu ingkang urip ana ing karang pradesan munggahi marang parden kabeh dipodo yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati nanging puma dipuma ya putu yen to nganti mbok beda uriping kawula ingkang ana ing kutha goro lan ana ing kono parang pradesan lan parden kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula ora bakal langgeng gone dadi ratu lan ora bakal jenak nggone lenggah dampar keprabon
mesti bakal warsuh tumpang suh ideping tekad nggone nata kewajibaning Nalindra maranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun idi pangestu saking paduka Kanjeng Eyang. Tak pangestoni Kurupati. Jersira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning pun Eyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangga kalih. Nalika semanten Kanjeng Rama Destarata dawuh kalian kula. Supados saking kula dados Nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo Nalindra menika kedah gadahi kasekten. Gandheng ingkang wayah menika dereng gadahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Destarata bilih Kanjeng Eyang menika gadahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Wilasanipun guru pati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Yang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun guru pati. Badhe kula burehaken wonten ing badan sakujur sak mangke menawi kula lenggah dampar sampun mboten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhah kasekten ingkang sagedipun ndelaken anggen kula dados Nalindra wonten garing Ngastina Kanjeng Eyang. Kusik dadi sowanmu mau nyuwun Lengotala. Nggih, kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Lengotala iki darbeke ngabiyasa. Mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal banci demban siladan. Pancen niatku Lengotala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa, supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangga nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati, Pandhawa mboten betahaken Lengotala. Lho, kok ora mbutuhke Lengotala? Sabab ingkang badhe dados Nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa salaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, mboten betahaken Lengotala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh ora mban cindhi mban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengotala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang nak kualonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurumati, ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala. Gandeng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga yen sira arep njaruk Lengotala ngenteni tekane Permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengotala tak paringke putu-putuku kabeh. Mawon wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Nyuwun nuwun sewu lho, nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Eyang kedah maringaken Lengotala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengotala niku ajeng kinapa? Ingkang betah Lengotala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi mbetahaken atos sing balung mleting kulit inggih kanthi daya Lengotala menika saged kinarya jaga-jaga. Menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengotala dienggo Werkudara Bratasena Permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengotala. Nuwun sewu, Eyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Pate. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe, penemumu dhewe. Oh nggih, nuwun ngapunten klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula, Pandhawa menika mboten
perlu Lengotolo. Ingin betah Lengotolo menopo Rosoto Kurowo milo dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bileng yang badhe dados nalika menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng Negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah dursasana ingkang betahaken Lengotolo. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengotolo mboten kok lajeng dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh Lengotolo. Pandhawa niku butuhe mung caping karo arit. Samongso-mongso golek ramban kanggo makani wedhus. Golek kalanjaya kanggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke Lengotolo. Leres. Napa sing diaturke adhi kula Dursasana Hyang. Dinten sak mangke kepareng mboten kepareng Lengotolo badhe kula suwun. Menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake. Nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut Lengotolo menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Kagat risang kapirangu rinanggul kinempit kambit. Ong dosa ngreknaning bawana ya setu kang walang adi ya setu kang kudu kering ya setu kang nesing jas ya setu kang kudu kering ing Om Om Kose Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong uraan kaya ngono to? Hm? Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumlarana ing jagat ki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para Sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya wong ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah. Nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk modar kowe. Wah ampun kadon mengkono, watak wantune ingkang wayane kados mengkaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngrudha paripeksa karo abiyasa yen to Lengotolo ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 Lengotolo tak dum. Ora bakal aku banci ndi banci ladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengotolo nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang mboten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to. Kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani. Ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlungup ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ning juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahnu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Kan gunung tanpa gunung. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina, sampeyan ora sah kokian gunung tanpa gunung, menehke Lengotolo napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malangkerik tanpa tata krama mongko diperesani cantrik semene akeh. Apa ora isin?
apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane? Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turas sing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sakagian omong. Mbok wenehke Lengotala napa mboten? Nuwun sewu, Nger. Lengotala dipun singetaken wonten ing kethunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang kethunipun ingkang Eyang menika Lengotala ingkang mapan wonten kethunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengotala. Oh, edane Lengo kok dikake kethuwi ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruto peksa kalian Kanjeng Eyang mboten badhe kasembadan pikantuk Lengotala. Ya. Lengo dipun paringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel, kowe aja wani karo Eyangmu lho. Nek nganti kowe kualat karo Eyangmu, aku ora tanggung jawab, ora bakal marati. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejrungup saka pecerabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengotala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau menggo saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau mergo saka cangkeme Suman. Yo, ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenono Sengkuni Suman. Ucaping Abiyasa iki rungokno sok patimu diuwek-uwek cangkemmu kowe Haryo Suman. Wijakangka, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat, wekasane entuk derajat sepisan bae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenono. Titenono Wijakangka arepa kekemul Brana Picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijakangka mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Ong yang kali ingkang kung meksi miberuruke ngungkuli langit. Ong Lengotala direbut kakangmu Kurupati. Inggih. Monggo Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut bali Wijakangka, Anwurunga Kurawa bakal ngukup Lengotala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka.
lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi. Kula namung sendika ndederek. Inten tangsen, kula wonten dawuh Eyang. Eyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu. Golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya, Ngger. Inggih. Aja liwat ngalas mengko ndak kowe ketemu kewan galak. Wong kowe isih cilik-cilik sanguwa, sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena. Yen wis ketemu jaken kundur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Eyang kadang kula yayi pinten tansen menika tasih halit. Menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga? Ora ana pilihan liyane. Untadewa kejaba amung pinten tansen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi, kowe ngancan ana mbahmu wae. Puntadewa nggih ngestaken dawuh paduka. Jaluk Lengotolo yang tidak mejang anggapi Kurupati ki wong budu, anggapi Kurupati ki wong pintu calon ratu kok diwejang, gimana nge? Nge calon ratu we diwejang selagi calon dukuh we diwejang so angel kok calon ratu kok diwejang anggapi calon ratu niku apa wong budu apa das bundi. Wong tuwa niku biasane sok ngenten iki kok kakean gunem. Kowe dadi wong sing apik, kowe dadi wong sing tentrem, kowe dadi wong sing ikhlas. Kudu tresno marang sak padha-padha. Ngomong niku gampang mawon, ning nglakoni angel. Wong jaman sak niki niku nuwun sewu lho, kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti. Tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi niku pirang-pirang. Lah nggih. Lah nggih. Lengotala wis isa diasta dening Kakang Mas Kurupati calone ora tedhas apa-apa. Kakak Mas kula nyuwun sekedhik kangge aja kula usapke teng untu kula. Sebab ya, Bon. Niki ponoga. Kekek Lengotala mesti kenceng malih. Niki napa iso nggo obat kuat, Kakang Mbah? Wah, durma gati. Udus. Kedak sisan kowe.
omongane sing celebung ora karo karuan. Ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentala. Lho, ora mentala bab napa nggih? Kula nggeret astanipun Kanjeng Eyang ngantos dawah saking pelengganipun. Kula sawang jane ora mentala. Punta, nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tala. Nek mboten ngoten sampean ora kebagian lenga tala. Napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal saring pusaka nak memirangi dipuntegakaken mboten napa-napa. Kang Eyang dipuntegakaken menapa? Kang Eyang menika penggalipun sabar, Kang Eyang menika penggalipun ikhlas. Nadyan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa, paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sah digagas. Sampeyan sok mriku mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa, tur dasare yang ngabiyasa ingkang yang menika pandhita buntas sing kawruh sithik paningalipun. Tur dasaripun pendhita ingkang sampun mboten wonten tandingipun, sabaripun mengko ngungkuli segara kidul. Nggih. Lajeng lisah tala dipun aturaken ingkang Rama. Mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Destarata panjenengan kantun derek. Mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mboko setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun. Rama. Rama Prabu Destarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah tala Rama Prabu. Nendi sewindu apa jenenge merti kampung gambiran no. Oh iya mengiki uga luar biasa ya wis ora ora apa jenenge ora jeneng mokal ya dibarengake ana ing sewindu merti kampung gambiran uga panjenengane Bapak Dwi minangka DPRD provinsi sing wis kepilih meneh apa jenenge periode 2019-2024 ya Pak Dwi sing kepareng minangka dadi DPRD provinsi ya ingkang mandegani para warga Gambiran kene nganakake sewindu merti kampung no ya malah luar biasa mau wis pesen meneh tanggal 17 September 2020. Oh ya ing dungane sing rapate apik ya. Ya ora apa-apa, malah kuwi nek didongake ngono kuwi malah panjang yuswa. Ya mugi-mugi Pak Dwi ya tak dongake amanah lingasta wakil rakyat tekan 2024.
nek tekan. Ayo. Mbok menawa mandek dalan. Ora ngawur kowe. Lah dheke ya marahi dhisik kok ya. Lah ya wis, karang ya wis kaya sedulur nganti omongane iki sok-sok sok ora penak dimidhangetake. Ning tumrap aku ora apa-apa, nek ngono kuwi keakrapan kok. Iya. Ya pancen bener. Heeh. Mula gambiran kene ingkang klebu wilayah Pandean. Ya, jarene Pak Duwe ngendikake nek kene iki uga kampung wisata. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ora ana destinasi wisata sing diandelake. Ya, ya mung pendak-pendak ana acara wayangan pendak setahun pisan. Ya. Mula panjenengane paring pangandikan sesuk meneh taun ngarep iki dipersiapkan. Ya. Supaya padha ngerti Kampung Gambiran piye carane tanggal 17 September tahun 2020 kuwi para warga kene memberi informasi kepada apa wisatawan saka luar negeri menake para turis-turis sing padha rawuh mrene padha ngerti karo budaya wayang kulit. Ya. Lan ngerti marang Kampung Gambiran lan Pandean. Ngono ya, Mak. Iya. Disebarake brosur-brosur menyang ngendi papan. Ya. Mergo saiki akeh lho nek sing kepengin golek hiburan wayang iki akeh banget. Ngono ya, Mak. Nyatane kene iki ya wis di halaman Universitas Cokroaminoto ngene ya. Tumplek-blek nganti ora muat, nganti ana sing golek tangga ning dhuwur. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, mergo saka wayang iki pancen saiki lagi digemari. Ngono ya. Heeh. Lan aku matur nuwun mau di biawarake dalange sapa meneh nyebut awake dhewe matur nuwun ora apa-apa nok. Iya. Ning aku jane ra seneng kok. Kok ora seneng? Lengganan iki aku ra seneng. Oh. Mergane duwite angel munggah. Oh iya. Meng ajek semono. Monggo kancaku njaluk munda ayo suwe-suwe batiku saya tipis. Iya. Monggo saya timbali Pak Dwi. Ayo. Monggo Pak Dwi iki nek wis orang dadi DPRD utawa wis manjing ning masyarakat. Iya. Dadi masyarakat biasa. Dadi tegese ngene, ora kok menjane dadi masyarakat biasa. Srawunge iki lho, srawunge karo masyarakat biasa. Kuwi nek omong wis ngungkuli Bagong atosena. Iya. Dasare piyaine ya kaya Bagong. Ah iya. Kaming kari ngekeki kupluke rasah diurek-urek wis apik kono. Piye, Truk? Nah. Iya. Matur suwun. Tur iki ngepasi hari ulang tahunnya panjenengane. Oh, panjen dipaske. Ya padha karo ya nunut ngono wae nok. Iya. Iki bekerja sama karo Dinas Pariwisata. Iya. Sing kepareng ngadani wayangan iki. Iya, dadi sing nunut ki Pak Dwi, nunut perayaan ulang tahun. Iya. DPRD provinsi kok tipis. Ulang tahun kok barengke. Ha iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Apa panjenengane katur supaya tindak ning panggung men paring pangandikan kagem warga Pandean kene supaya sesuk taun 2020 wayangan meneh ki wis ana utawa wis jaga-jaga utawa wis dipersiapkan sedini mungkin. Pancene wajib kaya mengkono. Ya. Ya diaturake. Ya Pak Dwi kene, munggah kene Pak Dwi. Ya. Ora ketang seklimah rong klimah paring pangandikan. Ya, monggo diaturake. Ditumpak ke kereta Jawa. Kok iso nang. Iringane mbok ora kaya ngono. Wah, op ora. Yo sembrono. Biasane srepek. Aku wis krasa iki engko nang dhuwur pidatone ya mesti nyemes-nyemes aku ngono. Iya ora apa-apa. Dalange njaluk gelut iki. Sak gelut iki. Pripun, Pak? Tak matur sithik nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, Pak Wawali yang masih kerso legah. Pak Camat, Pak Lurah, dan seluruh tokoh masyarakat di Gambiran pada khususnya. Pada malam hari ini, seperti biasa, iki ora nunut ulang tahun iki ora. Mau pendak September kuwi, ono merti dusun neng Gambiran.
barang. Tak kira. Ngono lho, Bro, orang sini-sini kan. Asem iki. Nah, besok karena ini RW 13, besok RW 8. Nah, harapan kami ini dipersiapkan lebih jauh lebih bagus maksud saya. Harus melibatkan semua nek iso ono dinas karena di kemarin kan ada UMKM, yo dinas perdagangan dilibatke, dinas UMKM koperasi dilibatke. Kebudayaan dilibatke, pariwisata dilibatke. Ngapunten Pak Wawali. Jadi ini sekedar anu, di tahun 2020 Pak Wawali, provinsi lebih karena ini malam hari ini adalah bekerja sama dengan dinas pariwisata, saya mau matur rada sosialisasi iki. Di tahun 2020 kita akan mengedepankan membuat master plan kawasan pariwisata. Mengapa? Karena yang terjadi kemarin-kemarin Pak Wawali, ketika ada program infrastruktur mesti bingung kaitannya status tanah. Karena harus status tanahnya harus milik pemerintah. Nah, ini harus dipersiapkan. Master plan-nya dipersiapkan. Nah, tahun 2020 kita akan membuat kawasan misalnya Gambiran kawasan pariwisata. Argane opo? Ngendi pendapane, ngendi tempate nggo budaya, ngendi tempate nggo dodolan, ngendi tempate nggo bagaimana pariwisata datang ke Gambiran. Ojo nganti mung nek grubyak-grubyuk rame banget mung nek merti kampung. Jadi mung setahun pisan. Bapak Ibu saya tak matur. Bahwa di Kota Yogyakarta sebagai kota pariwisata ini wisatanya kadang-kadang bingung. Aku ini nonton wayang kapan toh? Nah, kalau ini sebagai rutinitas di Kampung Gambiran, oh aku nak nonton wayang sing dalange top. Jarine lho ya. Jarine. Kuwi ning bulan September setiap tahun. Dadi londone teko oh ning kono. Oh aku arep nonton kloncong, oh, nonton kloncong iki malam Jumat Kliwon minggu pertama ning Gambiran. Itu harus ada rutinitas. Sehingga dilalae di Kampung Pandiane juga menjadi rintisan kampung budaya. Wis komplit. Mung sekarang bagaimana masyarakatnya ini punya kreativitas. Tanpa itu tidak dilakukan ya mengene iki grubyak-grubyuk nek arep krungu ana program. Wah, lagi grubyak-grubyuk. Aku pengen bahwa ini menjadi rutinitas yang setiap harinya ada rutinitas pariwisata. Ngaten Pak Dalang Yucange, saya matur dan selamat kepada warga Gambiran. Moga setiap tahun bisa melaksanakan ini dan seharusnya masih harus. Sakjane rasah ngomongke tentang biayane kaya apa? Biayane kaya apa? Sakjane rasah kaya wong tipe sakjane iki ana. Nah, persoalane iki masyarakat iki kadang-kadang mung tiba-tiba Pak aku sewayangan ora. Wah, gedandapan kene. Proposale kapan? Ayo gek saiki lah aku gawe, penak banget ya. Tetapi kalau ini dipersiapkan itu sejak lama penak. Nah, ini ada mumpung ada Pak Wawali bahwa dana keistimewaan besok skemane adalah bantuan keuangan. Sehingga Daes ki diperbantukan ning Kota Yogyakarta. Tinggal Kota Yogyakarta arep jaluk piro. Ah, terus dijereng-jereng sing pariwisata piro, budaya piro. Ning kabeh mau tergantung masyarakate. Tanpa masyarakate mung turu ya wis. Repot. Besok tahun depan harus kita berbenah. Nek iso golek pertunjukan sing selain wayang apa? Sale kroncong ya kroncong sing hebat. Iki ora ngomongke sesuk ora oleh nganggo wayangan ora. Wayang iki tetep ana. Ndak wayange ora payu, Bos. Ning ora kudu Pak Seno. Nek kudu Pak Seno ya ora apa-apa, makane lek dibunderi saka saiki. Bapak Ibu pirsa, bahwa Pak Seno itu jadwalnya rentep banget. Saking rentepe nganti sindene mretel siji-siji. Biasanya rombongan 9-10. Aku mau kok ming sithik, Mas. Ah, lu bayar kok piye?
Halim Bahar kepiye karepe dalange njaluk okah. Begitu Bapak Ibu, saya matur dan sekali lagi tadi saya aturke, saya matur nuwun, saya masih diberikan kehormatan tahun 2019-2024 saya masih di Malioboro. Orang mandek neng dalan asemi. Orang mandek neng dalan, nggih. Nyuwun pangestu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak niku anu apa tumpenge dipotong. Nah, itu hari ulang tahun. Tumpenge rapopo kok ya ya tumpeng wae kok arep roti ya ragat kok. Nah, monggo ngadeg di aturke men di ya diiringi. Heeh. Matur sembah nuwun. Panjang umur, sehat, lancar, amanah. Ya, wis pokoke di Den yo kena. Sinden pilihane Pak Dwi. Sapa Pak? Sapa? Atin. Selamat ulang tahun. Ngadeg Pras, ngadeg. Ngadeg. Nah, pilihane yo padha-padha 150 cm. Ya, yeah. Cipika-cipiki. Cipika-cipiki. Iku lho, Pak. Iku lho niki. Nggih, matur nuwun ya, Pak. Heeh. Cipika-cipiki ora? Oh, oh. Ya. Taun ngarep aku karo Tatin. Oh iya. Milih mesoan. Ya ora apa-apa kok ya. Matur sembah nuwun Pak Dwi. Ya. Ora ora pokoke lancar le. Dadi DPRD provinsi amanah ya no. Ya, pancen ya sing dijaluk ngono kuwi, Mak. Heeh. Iki panjenengane Pak Wawali ya teko, ya rawuh. Ya, neng kene Pak Wawali iki ya penggemar nyetel YouTube saben bengi no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya mbuh kapan rencana ngundang awake dhewe. Luwung nonton YouTube wae ming paitan kuota. Wayangan sewengi leboke salon. Ya ora apa-apa nok kabeh kuwi. Kae sing penting tresna karo wayange aku wis seneng kok nok. Iya, pancen yo bener ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pak Dwi. Ya. Ayo kae. Wah, wonge supele ora jamak-jamak nok. Ya. Jane tepung karo aku ya wiwit panjenengane nimbali karo awake dhewe ning mergo saka piyai iki nek supel gampang srawung, ya gampang akrape. Iya. Ning nek piyai iki digawe piye ya dikereng-kerengke, diserem-seremke iki malah sok-sok karang kancane iki arep nedak ya wegah, arep salaman ya males. Iya. Wis pengkoke urip ning alam donya iki sugih. Sugih senyum. Iya. Kuwi bakale kancane akeh. Iya. Nah, Pak Dwi kae mau aku ning angkringane melu jagonge ning angkringan kok. Iya. Foto karena aku ada cerete terus, wah ada cerete wegah aku karena kaya kembar tuh, udah semua ini kok uangnya pada ke ceret. Matur suwun nak. Iya, wah ya karo selamat ulang tahun, panjang umur, panjang yuswa ya nak. Iya, matur sembah nuwun tanpa upama ya mak. Iya, lan muga-muga sewindu merti kampung gambiran kene ya berlangsung terus. Iya. Lho, bener kok ngendikane Pak Dwi, aja aku terus. Oh. Kadang-kadang ganti dalan. Dinggo apresiasi, dinggo kasanah utawa mutmainah. Iya. Supaya pandangane iki beda. Ngono ya, Pak. Iya, kadang kala nimbali dalang liyane awake dhewe, wong dalane yo jowo akeh banget kok no. Iya.
kabeh nimbali liyane awake dhewe. Ya, engko nek mong sak diprei malah nonton malah iso kepenak. Ya. Ora kudu awake dhewe ora. Aku ya ora mesthekke terus ngono nek kene wayangan liyane awake dhewe terus nanjeke kok kudu aku? Mboten. Menika hakipun panitia. Ya, ngono ya. Heeh. Kroncongan ya apik, ketoprakan ku ya prayoga, dasare ketoprak saiki ya wis arang-arang. Ya. Kesenian liyane ya apik, jatilan dolala angguk kabeh sing keseniane awake dhewe ya prayoga ya becik ngono ya heeh kaya iki mau penampilane bocah dalang bocah iki mau ya wis dadi pengarep-arep yen to wayang iki sesuk ora bakal ilang kok no ya mergo tunas-tunas muda iki selalu ada ngono ya tunas muda selalu ada dan punya kreativitas lah kuwi sing wajib diacungi jempol ngono iya mergo budaya iki berkembang seni iki berkembang ora oleh seni kok mandek ning dalan ming ngono-ngono wae tenan ming kaya candi ditata watune terus ming ditonton tumpukan watu. Iya. Kudu iso berkembang anut jaman kelakone. Pancen bener. Iya. Sindene nggawa pira? 7. Oh. Kok diunekke sudo. Aku ki wonge fleksibel kono. Oh. Manut kekuatane dhuwit. Ha iya. Nek kira-kira wo iki gawake 7 wis sampe ya. Takon gawa 7. Wo iki gawake 12 wani, gawa 12 dadi. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula kabeh mau mengkari. Ha iya. Ha iya. Ya wis ayo diaturake tetembangan sing kepenak. Sinden 7 iki wis bermanfaat kabeh. Ha iya, mbane gedabiah ming gawa wong turu ra ya wis ora. Lah iya. Ngene iki 7 iki wis pedingan kono. Iya. 7 iki wis pedingan. Iya, sesuk bengi ya 7 meneh. Oh iya. Ah tak pikir-pikir kok banget iki wah iki ora ana sing nembang ana sing ming ning panggung mongan mengen esuk nampa duit. Iya. Gabut. Iya. Gaji buta. Ana. Heeh. Iya ditembangke sing kepenak pamundutan lelagon pirang-pirang menika saking pengrajin perak MH Silver 925 Bapak Marsudi Hartono Mbah Sen Keluhan Purbayan Kota Gede wow mau sing nemoni awake dhewe rombongan penggemar wayang saka Mbah Sen mau no yo. Ngaturi kenang-kenangan wujude hiasan dinding Pendowo 5 yo wah matur sembah nuwun minta lagu pepeling oh nggih menika arto kagem Mas Solikin wah wow. Nyokin bejamu untuk dicatus. Kiri nih. Kilo. Arep pemeng sak gembira loko wis iso mendatangkan dhuwit. Iya. Mula kanca-kanca pengrawit iki nek ndede kandakno aku engko tak pentaske. Ora kaya bolot dikandani malah plegok-plegok. Nyembah sik. Nah. Nganggo mic. Piye menek diparingi Pak Seno muni piye? Terima kasih, Pak. Kok, Pak? Makasih, Om. Kok, Om? Bos. Wah, kok bos? Bos iki aku jajake nang angkringan tek 4000 dundang, Bos. Matur nuwun, Den. Den napa? Anggepe wong. Matur nuwun, Ndara. Kok aku janaka, Pak? Ayo dipikir sih. Matur nuwun kanjenge.